dipangan. Apa nih dipangan? Diga dipangan. Ndang rel, cekel rel, wani gak rel. Gak popo, ndang dicekel. Ndang cekel. Ndang, dek kono legah kono. Legah kene lho, kene dhuwur kene, legah dhuwur. Habis hujan. Ini di. Ini di. Ndi, iwa apa kuwi? Gurami Padang. Iya, gurami Padang. Lah sing iko apa? Iwak koi. Koi ne sapa? Thank you.